ngaji sing ora gelem salat. Wah, kok butore kene iki. Hati-hati kok cilik ya. Sing ora gelem ngaji, ora gelem sekolah. Wow. Wow.
Hei, hei. Sudah banyak penting pecut. Net, dia pecut der.
Mas Aryin nih, kejap. Mas Aryin. Kene wae. Ayo pulang dulu. Bang Wijen buat. Aturakan waktu teman-teman tak bersuara panitia pemuda Karang Taruna Kuda Putih Butuh Dorowodo. Kasih tepuk tangan buat Kuda Putih Dorowodo. Matur suwun mugi-mugi masyarakat Dorowodo Bagas Paras Kales lan Sabimolo amin. Rezekine gampang digampangake kabeh, dodolan laris madange ngidul. Matur nuwun Pak Dedi ingkang sampun ngaturaken keluarga besar Purwodo Brahmasari dalam rangka memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-78 Purwodo Brahmasari Dawu sing Dorowodo. Info tanggal 27 Brahmasari main teng Lebo Gringsing, tanggal 29 Bujo Bawang, tanggal apa banget. Nah, sing dereng daftar bisa dulu daftar sih. Matur nuwun. Cekno. Ki nek didi ora mari-mari. Oh tidak jangan sama orang.